Kandane gawe edahe wayang wengi wis
kayu lima tak bayare mangko sore yen wis rampung mangko nyambut gawe klambang dipangan ulane gedhi yodora dawa setelo kuwi pancene teko ayo padha njaluk sepuro aman kota gede aset desa kayu lima ganes ganes kulane pasir manuk kate manuk tepuku cetha akeh sing akeh markane kuwi pancen bocah ayu seger pesak pesak sasajine karya popongan muti ngelmu kang utama muti saranane bangsa kalane iwak kabeh yuyu kanthi nangis karo karo kena bodane wong ayu saiki bocah malih dadi bodoh